Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Hei! Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Oh, iki to. Inggih sinuwun. Ya ngene kok. Lho piye? Piye-piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata, sampun pukulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan Godo Githik. Jare bagus, pendhitane ngenom bagus. Ya ora masalah. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngunake dengkulmu. Kowe iki sapa? Pendhita Kleang Kabur Kanginan. Mendung kebaraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya Dik, lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Githik. Hei. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo Githik Dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawuh. Ana pendhita tuwa jenenge Godo Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adhiku iki? Ora sudi. Kowe ora takon sapa jenenge adhiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adhiku, adhimu sakaremu, kakakmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adhiku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sithik. Biasa. Ya. Wis. Linggo. Parlinggo ya kono nang mburi kono godhok-godhok wedang ora. Esuk nek bubar terus ra ono apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Weh nek ra dingonone. Ayo. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus apa? Rasida terus? Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Mari nang entuk des ngono kuwi ora.
ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah percaya delokni lho ora anu. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wis ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Ayo. Lho. Lho. Nek aku rasa pindah. Rasa pindah. Iya, iya. Aku sing pindah. Iya, iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur nak kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Meneng-meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, mengimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. yo main-main yo ben. Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. Gong, dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Ngimpi apa, Pak? Gong. Ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampi apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak tole. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar non lir kekonang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga
Himahana wenging ujongan cala Dereng ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget Lurah Semar Badranaya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den, ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya Bagong tak tampa. Sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang ngabdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadileng-leng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke Bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kebangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiek. Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dungkul kowe. Ndara Janaka? Piye?
Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangene. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng Karo Bendara. terus Wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Pakumane Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae? Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa ayo. Cilaka iki wis iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing ngaping ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Aku kok kerep lali ta iki. Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Nek ora mlayu sifat irung ngrekoso uripku nawe. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono. Zlep. Aku wis semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku wis. Piye ya? Saya cedak. Wis bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh Nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak.
Ora apa-apa ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu. Ya nek langsung mati. Nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung wutuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Pletus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki. Wujud. Tak kira iwake. Kok tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbok mati mbok urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra. Sumobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila
ring kanikara sageter kene dongane engkung ler wowo sing pene panca toking ayamono ki kono wis jati ambruk semene gedene iki lho duwe mata barang apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem ladal se cengengesan Bagong kowe sapa e lho ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah tak tono kowe terus kowe marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita dengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani ya dundang saiki kita narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to iya lah wis dadi yo arep ngomong apa ulun kandhani lho kowe piye to arep ngandani awake dhewe ulun iki dewa dewa iya ulun dewaning samudra wo sing tunggu segara iya kita mbuya ngerti wis ngerti kok sik mboya dikandani kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya ngapa kok petite tekan sirah barang ulun buyer pripun panjenengan pukulan to iya kene ngerti pukulan sapa pukulan Sang Hyang Baruna lho kok kaya bis rodane endi Bagong wis pokoknya urung bubar urung ngarep leren lek Banyol iya ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna Bagong ulun bakal takon lawan jeneng kita ora ono kita kuwi kowe apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra nganyut tuwa ki apa lalu kepengin golek dalaning pati ora ketemu golek dalaning pati ki angel penak golek dalaning burung lagi arep ngono kae diwaya kaya do pinter-pinter soleken barang dolopi ming merga nganu pukulun kita sampun mboten
saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung kula. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, Bu Kulon. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, Bu Kulon. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, Bu Kulon. Kok dadi kita kok mlebu teng drung banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Wow, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa Bu Kulon? Bisi napa seru? Seru wae. Nggih. Napa Bu Kulon? Kita kudu bali marang jagat Padang. Yen ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen e. Son suki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. ngelek tak tonyo lho Bu Kulon. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu Bu Kulon apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut kula dandani sono apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Wah. Berarti Bagongnya loro. Iya. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane nagla-glaing bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula. Ulun-ulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu, kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Bro. Bu kula ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen langing kalbu. Pambukaning warana. Bagongan lemet tenteng kleru. Wush. Kula wujud napa Kulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni namun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal langsung tak kedhepi cening. Kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aduh nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika.
ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Kulon? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Kulon. Iya. Kancing gelung. Ora ana, nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit Ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki le. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan daratan. sendika ngestaken dawuh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratan iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Kulon. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho githik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho githik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Mrata jaya mrata imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Janaka kula wonten paring adhawuh. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakna permana jati netra batinmu gunakna sawangen epek-epeke pun Kakang. Ing kagyatri sangga pirang rinangkul. Rinangkul kinempit kampit. Dosang reknaning bawana Panus maning jajalanat katone nyemplung segara jebul malah minggok dalan mapan ning taman negara Ngastina kendharat maning sanupa Bagong.
Sesuk meneh nek masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem, kangkung bayem, kangkung bayem. Padake sapi. Nyun papunten ki Lurah, mangke menawi kersaken menapa-menapa kula tartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lane mamah sakayange. Batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu, kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Ana apa Dimas? Mboten nginten babar pisan. Menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang boten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena apa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Bojo edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres batu-batu wis gedhe pangalpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Laku dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malikke blate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani kok Prabu kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usah ndi-ndi. Iki mengko nek ana pawongan teka ya kowe bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kahananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka kanjeng Koko Prabu. Ana pendhita tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guwaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Kleang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawu.
ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adikku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cengke. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya Dik, lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. Melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik Dasar ora nyata. Janaka wonten paringan dawuh. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adikku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, mung biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik, ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Wis ora macem-macem. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kowe lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe nang negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong nang negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenan. Aku njaluk patine wong bagus nang mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Nang Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki menungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Radine karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Githik.
bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng tak wujude. Oi. Nek perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Mengene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-aurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Cacangan nangku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustanganipun iki Lurah Bagong. Ical wujude inggih Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujude babar iki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora kanyono-nyono kok tratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Lho, iki to? Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Sak penakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Ora jelas iki. Lakon ora jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih kula kemutan. Wah gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Ih, nyuwun pamit. Ande Bima kang Simanabda ngeses mawa lindhu lawan angin ing Kresna kakangku Werkudara piye Bagong eleng kono sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong sapa
Jim sapu jagat yang mapan ning ringin kulung negara Ngamarta tilas patih Ngendra Prasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Semene tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura? Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jim sapu jagat ing tenggoriking Kuro Negari Ngamarta. Lho, Jim sapu jagat? Inggih. Malih Bagong? Inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampak iki dienggo Ndara Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.